anus maning jajalan Petruk ngobrak-abrik para Sata Kurawa iki malah sing ketok Bagong. Iki Petruk ngejak aku, Mas. Nah aku ora tumandang karya, nah aku ora nyambut gawe dikira aku ora ngewahi karo Petruk. Lho, wani karo Kartomarma. Aja kok ming Kartomarma. Karto ndelosor aku. Wih, iki merganing patimu sirna dening aku. Ayo, panggau tak ayoni. Kene marganing patimu. Singalena Praping Lalis lakon dadi penjangkamu. Iki merganing iki lare wiwit sok kabar. Kok ming ngono-ngono wae. Mati dening aku. Go gaceng sirahmu wae mau Kartomarma. Apa lho pencak silat mati we ya kok wani karo juragan ayo ora kontal sirah padake bal rene Gong. Ngantel dasmu ye. Ora kok. Kuwi ngopo Gong kok matane abang. Mendem ya. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani ya, Truk. Ngombe apa ya? Spiritus. Lan saiki ora ana golek minuman ora ana. Spiritus tak kake kok aku ora ngombe. Dilalani. Waduh, payah kowe. Kok kene, Truk? Iso kene ngono. Wong arep perang kok dadak gedhekke ati ngono kuwi ora entuk kok gedhekke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ayo. Haji kono. Ngopo kok malah muring-muring dhewe? Asma lasirun mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tunggu son mlaku-mlaku ndasa asikanan. Kowe sapa-sapa kok? Asma. Tenan. Tenan. Ayo kesel yo. Dadak mberi barang pengarep perang Kartomarma dadak werna-werna. Ora sampeyan melak trajangi dhewe le. Oke. Jadi ya, Tru. Ana kira-kira wae ala ngomong aku sae. Oh iya. Ana ngene ya.
Ora ngerti ora sapa. Ah iya. Ora pandang brutu Apa? Pandang brutu. Pandang bulu. Pandang bulu. Aduh, mumet-mumet aku. Ya wis ora usah maju, tak maju. Soalnya aku nek konangan mata keplak yo, Gong. Wong lurape kok dienggo. Ulung sawangan. Sawangan aku. Ora dari nama to. Ngono ae dari nama. Ya suroke dangdut wae ning kene rasa perang. Nandang. Ya. Ajiker aku ditinggal dhewe ya. Aku arep turu ning pangkone sindan-sindan. Njur sapenake dhewe ora. Arep ngusek-ngusek nang kene. Ben pengen. Ya. Lah trajange dhewe le. Heeh. Hati-hati ya, Tru. Ya. Jah kula man. Petruk seprika sepriki mboten sesuda kekuatane. Ning malah saya mempenge mboten kanten-kanten kula sumanggaken. Kowe iki pangeran pati kok kalah karo Panakawan. Nyatane kawon diwul menapa-menapa kawon yo kalah ora sedak kowe kan omong. Wah, edian. Bagong perang kali kula. Bagonge mungsuh Kartomarma nggih. Tandange ngawur. Wah, wis sajake kaya wong pinter pencak ngene. Wah, wis rusuk kula mboten wantun musuh Bagong kula semanggaken. Jengklit barang sapenake dhewe. Iya lah sapa sing urung maju iki sing arep maju? Swatama wonten dawuh. Maju le. Nggih, ngestaken dawuh Petruk. Mboten manut lan kula ajar. Wis sakarepmu pateni ya kena iki. Arep menang karo Kartomarma, menang karo Raden Surtayu, musuh Swatama. Entuk musuh kowe. Ayo. Ayo Walesan. Petruk kowe diantemi kok meneng wae mlirik matamu. Kowe menungso apa kowe? Kowe panjenengan apa? Lah kok dadi kowe meneng wae. Ayo Gage. Ayo Walesan. Kowe ngece arep. Kowe ngino arep. Dume tak antem ora apa-apa, matamu mlirik. Anggemu aku iki anak pendhita, kowe mung anak batur. Diantung kok ora apa-apa malah mecicil mripate. Anggemu apa? Ayo, kowe malah suaraku. Tuprok. Rasa melu-melu. Aku gumae terus. Sok melu-melu togong lare. Tuprok. Kowe diantung kok malah hahi-heh. Kowe malso kowe. Malso. Tuprok. Kowe anggap apa kowe? Ora sembrono ngono. Aku ki anak pendhita
Lah kok dadi koyo diantem kok ngahi he. Tuprok das matos. Kok diantem malah ngahi he. Eso. Kowe cecek. Lho. Iki ngapa iki? Prajurit maju, ora katon tatu kok mundur nangis. Man, Ngapa? ati kula sakit, Man. Gak lara kenapa? Manah kula sakit. Petruk kula jotosi. Lah iya, aku ya weruh. Nggih, Man. Petruk kula antemi sak manut karo karep kula sak mempeng-mempeng kula. Heeh. Kula ken males ora gelem males ning matane mejejel. Bareng gelem males niku mboten ngantem. Piye? Enten iki, Man. Terus cangkeme ngaten iki. Terus sikile tuprok. Wonten niku, Man. Niku bola-bali niku suwe-suwe tak rasake ati kula saya lara. Saya lara terus kula nangis. Adik anakku ngger satama. Pulo-pulo bejamu dadi 20. Mula ya Petruk ki ngerti sejarahmu. Dikon bales ora bales ning malah ngono kuwi. Niku artine napa, Pak? Teng ati kula kok lara banget. Kuwi tegese Petruk ki ngece karo kowe. Lho, ngece bab napa? Ngece nek kowe kuwi anak jaran. Paman ampun crumetan. Kula niki anak pendhita, ibu kula widodari. Widodari ning keleke papat. Kok keleke papat? Sikile papat. Mbokmu kuwi jaran. Man. Ngono patih tak jotosi tenan. Ibu kula niku widodari. Widodari ning biyen jaran. Jaman di ngono bapakmu kuwi wujude jaran. Napa nggih? Beda mongi ya. Mula kowe sikilmu duwe tlacak kaya ngono, rambutmu kaya suri merga kowe padutan karo jaran. Aja kuwatir iki dilongkas ana Bupati Kap. Kowe melu ora? Bupati Kap napa? Lho balapan jaran. Kowe ra ya iso mlayu ta engko Paman kula tak ajar. Lara atiku. Monggo Kanjeng Rama niku crita kali kula nek bojone niku garwane niku ibu kula niku widodari. Widodari ning doyan suket ateges jaran. Ejian. Biyen ning lakoni pripun nggih, Man? Lah ya mbok. Aku ya ora ngerti kaya. Wong bapakmu ki dikira jamak-jamak. Napa riyen niku dereng enten wong ya Nah. Ning bapakmu ki mbok menawa pas bingung. usah-usah ning lakon. Lara atiku. Dina ning pertapan kondange pendhita garwane widodari. Jebul ping tukang narik andong. Ayo kuwi. Bahas apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa ming genahke kok. Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Lah nggih wong tuwa semene bocah nek entek-entekke kempongan. Ngerti sapa niku bocah ora ngerti ora ndulung omang durung-durungke. Ngerti sapa niku ora weruh karo kanan senyatane kok mang weruh-weruhke. Sampeyan seneng nek kula kepirangan? Ha. Sampeyan bunga nek kula isin. Iya. Ah, endah-endane patih sengkuni. Ngerti kancane wirang malah di pirang-pirangke, malah digejek-gejekke. Petro Kantong Balong. Kowe aja ngino araku. Aja ngecek karo Sotama. Ayo. Begawan turna tandingan legane atiku. Wah, kowe
iso menang karo Begawan Durna? Bumi langit tangkep Petro kandang bolong. Kuprok, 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 kuprok. Kono guyu kono. Bahagia. Hah? Sukacita kowe. Nek ana wong kepirangan kok senenge ora jama-jama penyakit ora. Ayo Petro. Adu atos sing balung mleting kulit. Yen perlu kowe nggawa pusaka. Pusaka apa? Aku ora bakal wedi. Ayo ponakan masuk kene atiku. Tubrok, tubrok, tubrok. Tubrok, tubrok, tubrok. Cobrok. Cobrok. Tolong rungokno. Wong mumet sirahe kok yo dadak melu ngecil. Oh, pancen penyakit kabeh. Petro ya penyakit, Bagong ya penyakit, gugu karepe dhewe. Iya. Cobrok. Cobrok. Yuk. Halo. Ditirokke nek jarane jengking. Jengking dasmu iki. Penyakit ora. Oh, senengane kok ngece karo. Ayo Petro. Kowe ngajak apa? Kuat nadai Kiai Cunda maneh. Oh, nglakon meguru karo kowe. 20 tahun keparat. Tubrok, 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 tubrok. Dobrak, dobrak. Toprak, toprak, toprak. Siamene malah ngejak setar balapan jaran. Aku ki gumun karo Petro ki. Biyen sik ngabari sapa ya? Kok iso ngerti? Ponokawan mongko ora ngerti jaman nom-nomane Kakang Prembandurna. Iya. Oh, pancen perat. Ngece karo aku sengkuni perat. Kose to. Sampeyan niku ece-ecenan ya ece-ecenan aja nyandak sak dhuwuring tenggak. Perot ya men. Wong sampeyan yo eleke kok dadak pendhita kok irunge kok manuk betet. Ya men, ini ora perat cangkeme. Ini ora betet irunge. Ini ora perat cangkeme. Betet. Perat. Betet. Perat. Betet. Bagong tak linggis ndase tenan kok. Nanti perkara kamu ni betet-betet jempule atas ora. Lha Bagong ngerti nek sampeyan niku pendhita kaya manuk betet. Ya bener sampeyan perat. Betet. Perat, betet, perat. Tetrat. Tetrat. Arat. Durung muni kok wis diwangsuli ora. Aman cepet-cepetan ora. Perat. Oh, cah adil kae. Nek mrene ngece sampeyan, nek merono mece kula. Menang-menang. Nggih, nggih. Diem. Nggih. Anggere sing ngecil tendiangi sampean. Mboten, Mbak. Petro. Ayo. Mrene yo. Tandang ana betet. Aduh. Syukur. Ayo kowe ketuntu ora. Ora gelem mundur ning padukan kabetetan. Piye ya iki? Sing tak raup sing dipate. Nggih. Gak ketuntut terus ora. Nek sampean mboten raup, kula percaya malah mangke sampean ming munamuni betet terus. Mergo sampean niku gampang eling-eling kata-kata sing pun mangucapke. Mergi nek mboten sampean mikir mboten dadosaken perot ing menggar. Iki iso bebayani mergo nek sampean maju ra beto Kiai Perot. Aku gak iya ta iki. Ora raup. Sik ta, lagi kula nggih raup. Kula yo klerak-kleru e. Ame raupe kok genah sampeyan iku ngerti ora nek raup niki banyune betet banget. Lah. Sampeyan madiri kok mengki ndak ketularan oleh kula Perot. Aduh. Gugu karepe dhewe panas wae jajaran. Petro ketiban Kiai Cunda maneh ora jeblok ketemu jeblok.
ngamuk tenan. Nggawa cundha manik. Murung mubiar kaya ngono kae. Gong, le, mlayu le, mulih ayo mati menanase. Petruk. Nggih. Oh diarah. Rono ketemu Durna, rene ketemu Sinuwun Mandura. Petruk kantong bola. Gawe geger negara Mestra, menungsa wae kan. Glandang nang kono. Kelungkung. Iku ngopo to Mas Durna ora mari-mari adus kono. Kita gebyuri ndasku, Tru. Sapa iso? Dursasana. Uduh. Ngawur. Sinuwun Mandura ngono. Hah? Sinuwun Mandura. Wah, mati. Gong. Sinuwun Mandura iki Sinuwun Mandura. Hah? Sinuwun Mandura. Asem iku lungo Kartomarma. Wah, selip kupinge ora. Sinuwun Mandura to? Mati awake dhewe. Hah? Mati. Kok iso? Durna saka kono, Sinuwun Mandura saka kene. Kono cundha manik, kene nenggala. Waduh. Iya, Tru. Ai sembuh. Pasrah wae. Ngopo Gong kowe iki? Nganggo keyboard. Kuwi lagu apa kuwi? Ratapan anak piru. Sedih ta, Tru? Iki nggo ngiringi dhewe modar. Oh. Betapa mujur nasibku. Malang, aku seneng mujur. Malang ya ora kena. Apa nek mujur? Lambemu ora. Petro, nun. Saka ndi kowe? Saka Ngastina. Lho, ngopo Ngastina? Diutus Ndara Abimanyu. Abimanyu aku ngutus karo kowe. Nggih. Kowe seru ya omongane, Tru. Cetha nesu iki. Heeh. Dupan jasmu kowe. Anggrana sedya anane ana. Tulung sawan. Kudu kuwi. Iki pantai layar. Aku lagi nyiptake bedayane ora iso ngampun tak. Tak pentaski ya, Tru. Ya. Ngopo sing Ngastina? Ditut Ndara Abimanyu. Lah ya Abimanyu putus kowe ning Ngastina apa? Panjenengan boten prisa to? Ora. Ndara Pandhawa niku pun tigang candra kisah saking negari Ngamarta. Lho. Pandhawa sing 3 sasi nang Ngastina Ngastina. Ngamarta. Nggih. Lah kok aku ora krungu kabar? Mboten ngerti wong ya niku lunga meneng-menengan. Iki wis ora tintrim ya, Gong. Atimu. Aku opo? Lan atiku dadi siji, aku mentaimu. Mencintaimu, cine aja dirangi. Blok ora. Lah terus nyuwun pirsa kali Begawan Durna. Lah ya terus ditut Ndara Abimanyu kaya nyuwun Begawan Durna Pandhawa teng pundi ning Begawan Durna mboten saged paring wangsulan. Malah kula dikeroyok Kurawa. Lho. Malah kowe dikeroyok Kurawa? Nggih. Lah terus dadi perang. Ning sepira to banggane para Kurawa? Nyatane kula ya iso menang. Lah kok kowe iso menang kok mlayu-mlayu ki opo? Begawan Durna sajake ajeng mentala kali kula sinuwun. Mentala piye? Begawan Durna mentala kali kula dheweke nggawa cundha manik. Kula ajeng dipateni kalih Begawan Durna. Wah, panos maning cacaran genteng bawana. Begawan Durna arep mentala mateni karo Petra kandhang bolong ora lumrah manusa iki. Oh setan kowe.
Gong, kowe iki ngapa to? Ora nyeneni kowe to? Ora. Wah, tak kira nyeneni kowe. Tiwas tak getak. Wah, ngilangi dramatik kowe celana. Bagong apa? Bagong apa? Bagong apa? Bagong apa? Panjenengan nusun-nusun dikira ndukani kula, kali Bagong digetak. Wo, lah ngempatke karo lafale. Ora weteru kalimate keparat. Nggih. Ah terus pripun? Minggir wis, Tru. Cundha maneh mungsuhe Nenggala. Rame iki.